Malaysia toh. Lah ya jenggote lak yo ngono kuwi. Kok yo pas ngoten lho Pak Dar. Jenenge madhusne gajul iku lho kaya kok Malaysia. Oh ya percaya aku. Lah nek sine Malaysia ke walit nek kuwi walet kuwi. Dia mau jenggote kan pas toh. Ngomong. Sawangan toh. Ya toh. Ora usah ditutupi nyapa to jenggot-jenggote dhewe ditutup. Piye? Lah nek ngono kira njaluk piye kowe kok. Lho, di mau. Lho Rene yo wong robar kok iso joget sing penak tak jalune sangu Mbah Lurah, Pak Dar karo Walid ya. Oke. Tayub Tayub Tayub. Nom-noman kok tayub ngono. Wong nom-noman gaul iki. Sik, jambalas sik lagi tayub. Iya. Rodok rene. Ya. Ayo nah.